kasih sadaripun kunjuk kagem keluarga besar Bapak Sayyid menepun Ibu. Kata kekirangan, kata kalepatan, tingkah laku, tandang tanduk, wiwit siang ngantos dalu kangger mangke. Kita sedaya kula kalian carincang saking berkat nada amung mligi badhe ngaturaken panglipur kunjuk kagem keluarga besar Bapak Sayyid menepun Ibu. Tartamtu kula nyuwun agenging samudra Pak sami pindah malih. Selamat menempuh hidup baru untuk kedua mempelai. Semoga menjadi pasangan yang sakinah mawaddah warahmah. Lan ugi kunjuk kang sedaya kemawon juga tidak lupa dulur lanang Mas Sulis matur suwun nggih. Banyak ilmu yang saya dapatkan terutama yang nggon kuwi mau. Semoga tentunya kita bisa saling berpartisipasi bersaing secara positif tentunya nggih. Ya sok tilik-tilik ngalor walaupun saiki wis enek kidul sok dolan-dolan. Terima kasih. Saya terima sekali lagi juga terima kasih kunjuk kagem keluarga besar GMS Audio, dulur-dulur saking Enggalan dan juga dulur-dulur saking GMS Channel. Juga sugeng dalu kunjuk kagem sedaya para kadang-kadang cekap semanten saking berkat nada. Bila topik walidaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun, matur nuwun.